Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pecinta Studio Salah 123 Mode MBC kembali hadir di hadapan Anda semuanya. Kali ini berjudul Mangku Jabatan. Tim MBC gaskeun. Mangku jabatan lantak di pimpinan, comalah nindes meres marang kancani. Mangku jabatan iku ngono amanah, ning akhirat ditake tanggung jawabe. Jolali marang asale, dadi wong biasa, cek seneng bantu-bantu marang liyane, seneng budal ngaji manut mring kiai. Jekelane kitab naklake becik beradab, gendang sadar lur jabatan iku amanah. Mumpung isi turung jepote nyawa, wajar menungso salah, penting kendang tobat. Menungso mesti lepat, sing penting kendang sadar diri. Jabatan iku mung titipan, ojo nganti lupa daratan. Eling marang sumpah jabatan, siji loro telu. Mangku jabatan lan dadi pimpinan, comalah nindes meres marang kancane. Mangku jabatan iku ngono amanah, ning akhirat ditagih tanggung jawabe. Gendang sadar lur jabatan niku amanah, mumpung isi turung jepote nyawa, wajar menungso salah, penting kendang tobat. Menungso mesti lepas, yang penting kendang sadar diri. Jabatan iku mung titipan, jangan lupa daratan. Eling marang sumpah jabatan, siji loro telu. Mangku jabatan lan dadi pimpinan, comalah nindes meres marang kancane. Mangku jabatan iku ngono amanah, ning akhirat ditagih tanggung jawabe. Mangku jabatan lan dadi pimpinan, comalah nindes meres marang kancane. Mangku jabatan iku ngono amanah, ning akhirat ditagih tanggung jawabe. Ning akhirat ditagih tanggung jawabe. Aja lali, jabatan kuwi amanah, mongko kudu dijogo sing temen ya lur. Oke, terima kasih, semoga berkenan. Sampai jumpa lagi di lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.